Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning, sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite-wit cengkeh, sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas shalihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun sidatul la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul 'azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjing kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Dr. Andes Umar Siddiq ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Imam Fatoni Al-Hafidh ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Saifullah ugi dumateng panjenenganipun Al Ustadz Ahmad Hariri ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Blok Sempoleng Jagatan Wetan. Oh ya, karena mati lampu tadi orang ngerti. Sipoleng. Blok Sipoleng Jagatan Wetan Jaga Lempeni. Jaga Tamu. Blok Sipoleng Jagatamu Wetan Jaga Lempeni. Sedaya para masyayikh, para guru-guru ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing kadahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa-desa Jaga Lempeni, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa saha sapunggawanipun ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula mulyaken. Wabil akhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Al Ustadz Ahmad Hariri dan seluruh keluarga besar Jaga Tamu Wetan Jaga Lempeni. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya, matur nuwun sangat atas dedikasi dan kontribusi saking panitia. Mudah-mudahan sedaya warga masyarakat Jaga Lempeni lan panitia ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang umur sing manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma.
Wabil akhos dumateng Tanfidia Suryanang Dotun Ulama ranting jaga lempeni pimpinan muslimat pimpinan fatayat ingkang kula hormati mboten supaya dumateng keluarga besar GP Ansor jaga lempeni wabil akhos rencang Banser Garfa Kada Fatayat Ibni PPNU Karang Taruna Jamaah Maulid Simtuduror ingkang kula banggaaken wabil akhos kepada para agnia dermawan donatur mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur rezeki ingkang barokah mawaddah warahmah wasakinah diparingi dzurriyyah sholih sholihah amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan santriwan santriwati jombloan jomblowati mbah kakung mbah putri sing perawan-perawan muga-muga ndang enggal rabi sing cokot-cokot ndak entuk istri sing duda randa enggal lulih ganti sing tua-tua moga-moga cepet entuk rezeki enggal lunga kaji Allahumma. Para bapak haji bu hajah para calon haji para calon hajah hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah sallu ala nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a sak temene menungsa niki makhluk sing senenge ngeluh diparingi panas ngersula diparingi udan ya ngersula giliran diparingi udan karo panas gone ngarani jare udan kethek sembarangan banget menungsa padahal panas benter jawah kabeh nikmate Gusti biasane minggu-minggu wingi lebar salat duhur mesti udan nggih Bu nggih bareng saiki terang glentang panas mesti masyarakat jaga lempeni ngucap jan blok Sipoleng ki jan jos banget ya nanggap mumpuni kok terang ki nganggo dukun ngendi ki umpamane siang hari ini kok jawah mesti ya masyarakat ngucap maning walah Sipoleng nanggap mumpuni malah udan ketara ki Ustadz Hariri kelalen orang balana sempak nyang payon padahal udan ora udan kabeh kersane Gusti. Maka secara kasat mata nafsu dunia lebar sholat duhur niku paling enak koilulah istirahat tidur tapi nangapa panjenengan di bawah terik matahari panas hanya tikar plastik yang jadi alas ora kebagian snack ya ikhlas sangu duit akeh nggo jajan langsung telas dipikir-pikir kan paling enak nang omah nyekel remote nonton TikTok nang HP goreng bakwan karo pijet-pijetan ya Bu ya nggih Bu nggih tapi kenapa panjenengan kok panas-panas umpek-umpekan desek-desekan rawuh wonten mriki karena ternyata sebagai manusia yang beriman kita sadar manusia datang ke dunia dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan pingkol ping salim kita datang ke dunia dalam keadaan yang baik kondur tengarsane Gusti Allah juga harus dalam keadaan sing apik-apik berarti hakikatnya hidup adalah kesempatan golet amal sing apik tak ulangi maning Yusartina hakikate urip adalah kesempatan gawe amal apik seakeh-akeh mumpung nang dunya arepan golet sangu saiki mumpung nang dunya karena nek wis mati iku hari pembalasan namanya soalnya ngapunten zaman akhir begini ternyata wong sing dosane akeh karo wong sing ganjarane akeh kowe mirip-mirip malah wong sing dosanya banyak sama orang yang pahalanya banyak melaku bareng kowe katon pada baik bukti nyata sing sholat 5 waktu jilbaban sing ora sholat ya jilbaban maring pasar saiki jilbaban mangkat senam ya jilbaban maring sawah jilbaban nonton dangdutan ya jilbaban maca Quran ya mesti jilbaban sing ora maca Quran ya
jilbaban. Istri solehah pasti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya ning jenengan sebagai istri yang baik-baik kok jilbaban dipadakna karo wong wadon sing gatelen ya jilbaban. Ya ora samawi cilik ngati njur jilbabe terus diudari ya ora usah yo Sartina. Soalnya begini, ibarate siang hari langit biru cuaca cerah. Bahasa Jepangnya cuaca cerah gue terang glentang. Terang apa? Terang apa? Siang hari cuacane terang glentang, jenengan naik sepeda motor, lampu nang sepeda motor nek diagem siang hari kan rapati penting tujuane nggo ngapa. Wong padang-padang kan ngurupna lampu yang bekayu tuh gini ya. Tapi ya ora usah mawi lampu nang sepeda motor njur diprotoli. Dume siang hari lampu nang sepeda motor ora nana manfaate. Soale yang namanya gelap akan datang, senja mulai petang, gelap mulai merayap, disitulah tujuane lampu nang sepeda motor ketinggal tujuan manfaate kanggo apa. Sama karo ganjaran ngibadahi kula jenengan. Ganjaran salate kita, ganjaran puasa kita, zakat kita, umroh kita, haji kita, sampai gawe amal kelakuan sing apik, kita tumpuk-tumpuk ganjaran nang alam dunya, pancen ora kena nggo tuku emas. Tapi walaupun ganjaran sing dikumpul-kumpulaken ora kena nggo tuku banda, ora kena dijolna harta, tapi akan datang ganjaran memegang peran dan dosa-dosa akan diperlihatkan. Mulane wong pinter karo wong cerdas kue beda. Pinter niku karena dilatih, pinter kue karena sinau, pinter niku karena belajar. Tapi nek cerdas niku mboten karena gen keturunan mawon. Cerdas niku karena keadaan, cerdas niku kondisional. Bukti nyata, panjenengan sing tesih urip niku nembe bisa mikir pinter, tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Nyong arep takon nggih karo sing isih urip. Bu, assalamualaikum. Masih ambekan? Berarti si urip. Mohon izin saya mau bertakon. Ngapunten ingkang kathah. Antara ban bekas karo emas sekarung secara nilai harga niku leuwih larang ban bekas apa emas sekarung? Emas sekarung. Kowe jawabane wong pinter. Jelas dong, ban bekas karo emas sekarung leuwih larang emas sekarung. Tapi ternyata Ustadz Hariri ora bisa berenang kecemplung belumbang. What is a belumbang? Belumbang is a kolam. You know kolam? Yes, I do paddle. Ban bekas karo emas sekarung lebih larang emas sekarung, tapi Ustadz Hariri ora bisa ngelangi, ora bisa berenang kecemplung belumbang. Kon milih antara ban bekas karo emas sekarung, kira-kira luwih milih emas sekarung apa ban bekas? Kuwi jawabane wong cerdas. Kita waktu sinang darat weruh ban bekas katon biasa bae, tapi bareng kecemplung gelagepan ora bisa berenang, weruh ban bekas rasane kayak emas sekarung. Soale nopo sing bisa nulungi malah ban bekas ketimbang emas sekarunge. Urip nang alam dunya gitu. Secara nilai nafsu nang dunya, nggo ngapa sih panas-panasan ra keduman senek. Arepan selonjor ya ora bisa, pan ngentut mbok krungu kancane. Enak nang omah karo nyekel remote nonton Ku Menangis. Niku emase Bu sekarung.
adalah kita urip nang alam dunia paling enak ya gelelengan nang omah. Tapi kan karena ngisuk kita akan tenggelam maring jero kuburan, yaiku sing diarani fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungsa gak bisa diundur, gak bisa dijokna senajan namung sesaat. Arane pati tekane ra disangka-sangka ra dinyanyanana. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Oh atau kula keri jenengan duluan monggo. Kan wis tak balik mikir. Maka yang namanya mati kula panjenengan sedaya orang ngerti kapan tekane. Mulane urip niki adalah kesempatan golet amal apik saakeh-akeh. Insya niku agi ngumpulna ban bekas. Walaupun rapati penting ban bekas saiki nggo ngapa, tapi kan mengko nek wis mati jebule ganjaran sing katone ban bekas lewih apik. Tujuane kanggo apa? Ki jujur bae ngaji nanggone warga si Poleng wonten desa Jagalempeni kira-kira selesai jam berapa nanti? Jam pira? Jam 5 sore. Kula munggah jam 2:30, pragate jam 5. Kuwi jenenge nyiksa kiai. Ya iya gane nganti jam 5 sore kepanasan kayak iki. Malah madhep srengenge barang nyonek nang pojokan terus nang kene iri. Ya ora. Bareng nang kene malah jenengan ngajak nanti jam 5 sore. Kan jenenge nyiksa kiai gue. Sederenge lanjut ngapunten ingkang kathah nyun bantuan saged nggih Mas panitia mejane kula saged diunduraken ngapunten ingkang kathah soalnya kula perlu lokasi yang agak luas ngapunten ingkang kathah soalnya jamaah niku berada di sebelah belakang panggung dados nek kula mung teng pojokan mawon nggih jenengan sebagian ora bisa meriksani mumpuni bayare larang-larang ora bisa nyawang. Alah nggih sak kursine sakjane lho Pak nyun bantuan nggih Pak nggih. Nggih mungkin Mbak vokalis agak mundur sedikit ya. Nggih diturunkan lewat sini apa lewat sana nggih monggo. Kiri. Iya. Nyun bantuan ngapunten nggih Pak nggih nyun tulung ngapunten. Nah nggih jenengan ra digeser mriku Mbak ngapunten sangat. Soalnya kula perlu lokasi sing jembar. Monggo rada mepet mriku mawon monggo. Nah kayak gue soalnya nek jamae nang ngarep tok sing nang kene tok malah kebeneran ora dadi ngetokna tenaga barang kena jamae mubeng nggih Bu nggih sampai jam 5 sore. Masya Allah berarti ngajine 2 jam setengah. Berarti wong Jagalempeni wonge geragas ngaji gane 2 jam setengah. Berarti nek selesai praga jam 5 sore salat asare 5:30. Oh modele wong Jagalempeni salat asar 5:30. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Sederenge lanjut niki kersane ngajine saged kondusif lan steril ngapunten ingkang kathah. Saya dititipi amanah. Ternyata hari ini pengajian dalam rangka menyambut datangnya bulan Rajab. Soalnya mau kula tanglet kali Ustadz Hariri, Pak Ustadz niki acarane dalam rangka apa? Pimen ya mumpuni. Kita nanggap mumpuni kuwi ngantrine 3 tahun. Bareng wis suli jadwal gari bingung arepan gua acara apa. Kesuwen gone nunggu mumpuni. Pan go mulutane wis lewat. Arepan go rajaban durung manjing. Wis pokoknya dalam rangka pengajian nanggap mumpuni kayak gue jarene Bu. Sehingga ternyata hari ini sakderenge ngajine sampai jam 5 sore apa ya? Ternyata musola kita musola Baitul Muttaqin menika alhamdulillah bangunane mewah, jamaahe nggih kathah alhamdulillah.
Dan ternyata hari ini kula panjenengan sedaya antuke ngaos badhe diajak sedekah infak sareng-sareng kangge pengembangan musala Baitul Muttaqin. Menawi panjenengan sedaya diajak sedekah kinten-kinten ikhlas napa mboten? Ikhlas. Nek ikhlas berarti saking dalam jenengan nggih sangu duit. Masya Allah, nggone sangu duit disangoni bapakne apa sangu dewek? Sangu dewek. Ya Allah, berarti ternyata terbukti nang dunya ki ana duit lanang, ana duit wadon. Jenengane sing duwe suami mawon malah disangu dewek. Malah bapakne sing disangoni sampean. Berarti pancenen bener wong wadon ke bendahara ya, moga-moga rezekine sing barokah. Nggih. Pripun, Mbah? Pripun? Tengandap mawon mung gawe susah. Nggih, pripun? Badhe sanja. Lah sinten? Lah sinten? Oh, maringi hadiah, nggih. Bawang goreng. Mumpuni satu. Oh, uli. Wah, kula pun mboten teng Cilacap. Saniki kula umahe teng Temanggung. Menawi kula sampekaken teng gene ulin nggih adoh banget. Menawi ditransfer monggo kali putune mawon, nggih, nggih Mbah Minah, nggih. Mbah Minah tiyang pundi? Jaga lempeni RT pinten? 35. RT 35. Sebelah barat Masjid At-Taqwa. Siap. Rumah yang paling jelek. J. Zaman Soekarno Hatta. Siap. Mbak Minah matur nuwun brambang gorengnya sing kangge kula, nggih. Mugi-mugi Mbak Minah sing sehat. Ing panjang umur, rezekine sing barokah, tetep sregep ngibadah. Nggih, Mbah, nggih. Mas Ulin ngapunten kula mboten saged nyampekaken nggih. Soale kula pun mboten teng Cilacap, kula wis ndek bojo. Jen niki sing nggih kula matur nuwun nggih Mas Ulin monggo dititipaken teng Mboten diasta mawon wong niki akote jenengan kan setunggal nggih kula, setunggal nggih Mas Ulin. Mas Ulin niku pun nun sewune kula mboten gadah channel-e nggih. Mboten pun monggo-monggo diasta mawon. Matur nuwun Mbak Mina, tepuk tangarin nggih Mbak Mina. Matur nuwun nggih Mbak. J sami-sami. Siap. Matur nuwun. Salam nggih keluargi. Kula tak nerusaken tanggung jawab kula pengajian dingin. Siap, matur nuwun. Tepuk tangan sapindah malih nggih Mbah Mina. Saking senenge ya Allah ya Rahman. Kenyang Nini Mina. Omahe sebelah barat Masjid At-Taqwa. RT 35. Nawang anggar istana kelalenan. Ngartine nyong mumpune dorong payu rapi. Nene nyong titip harapan gue sapa kayak si Ulin kayak gue. Sepeda ngalamat beda jalur. Nah ya nganggur istana rasanya kayak gie. Laku sedela dengkule kenceng kempole manteng kayak gaya halo ya Rahman. Yang nonton mumpuni kue kawit 2014. Awit mumpuni nang Indosimar ya. Nah, malah men durung ngerti mumpuni, nyong ngertine company malah. Kula niku biyen pas teng Indosiar tahun 2014 tingkat nasional. Pas niku kula umure tesi 18 tahun nembe lulus SMA nembe semester 1 teng UIN Saizu Prokerto. Lajeng pancen kula pikir ngeten, mulai ceramah umur 8 tahun kelas 3 SD, saya pikir fans saya niku ya sing seumurane kula. Yang kelahiran tahun 95, kula kan kelahiran 95 dan saya pikir ya fan-fan kula seumuran kula. Tapi jebule setelah saya terjun ke masyarakat secara langsung, jebule fan-fan saya itu seperti Mbah Minah niku, gadis-gadis lansia, bujang-bujang lapuk,
Mbah Nini, Mbah Putri, Mbah Kakung, sehingga kula pikir kok aku malah vene ora sing seumurane aku ya. Malah jebule seumurane Mbah Minah kowe mau, tapi tak pikir ya anak berkahe. Wong sepuh kan biasane dongane ampuh. Ya mungkin sampai hari ini saya juara 2014 pun pinten tahun niku. Hampir 12 tahun yang lalu kalau juara 1 teng 2014 sampai hari ini kok kula oleh Allah dikasih amanah tesi ceramah teng masyarakat, diantaranya gini niku mungkin berkah doane wong-wong tua, gadis-gadis lansia yang jadi fan-fan saya. Tepuk tangan dulu buat Mbak Minah, matur nuwun. Teng setiap pengajian bisa terjadi kejadian apapun. Lo pernah ngaji teng daerah Kecamatan Wanasari, nggon daerah sing banjir niko. Kawit pagi panitia niku tak telepon ora nyambung-nyambung. Jan sampai ora gelem ngaku dening kena ngapa ora nate diangkat telpone kula. Bareng jam 10:30 kula pun berada ning alun-alun Brebes, Bu. Jan ngenteni panitia ki sejam setengah wong nyong tekan angkana Gasik. Sejam sangan niku kula ngenteni panitia dening ora dijemput-jemput ki nyong. Ditelepon ora diangkat ki nyong sida pengajian apa ora. Jebule bareng jam 10:30 panitia jemput nyong mandan mencurigakan. Katoke kuwi nggone dilengkin, tau lengkin enggak? Dicincing, nek cincing wong wadon cincing iki nggih. Dilipet niku cara nggen kula dilengkin. Cara kene lingkis. Wingkis. Oh, wingkis. Nek bahasa Indonesia dising-singkan, cara Cilacap dilengkin, cara kene diuweng wingkis. Nemu bahasa anyar maning nggih. Nembe krungu aku ternyata dilengkin dilepet niku cara kene diwingkis. Wingkis. Lingkis. Loh, keprimen sih? Wingkis pakai W. Wingkis. Biasanya bojone nyong gue takon nek orang ngaji mesti bojone nyong bertakon begini, ayang embeb ya karep-karep nyong bojo-bojone nyong kok. Ayang embeb ngaji karo wong jaga lempeni oleh apa? Wingkis. Pas panitiane jemput nyong 10:30 gue katoke sing diwingkis mung kanan sebelah kanan tok. Nyong batin ki mencurigakan temen anak panitia ku wagu nemen iki ya. Diwingkis katok mung sebelah tok. Bareng tekan lokasi jebule banjir, Bu. Lah nggone ngaji niku persis panggung iku kaya perahu. Jamaah pun nang ngajine nang dhuwur papan kabeh. Malah padha nggawa styrofoam niku sing nggo wadah iwak niko jebule nggo perahu sekang omah. Kula batin ya Allah niki panitia memang bertanggung jawab, bener-bener tanggung jawab. Kedahe nek banjir kados niku kan ya mending di cancel mawon ngabari. Tapi panitia sangat optimis jarene pengajiane mesti banyune pan surut kayak gue sehingga ya wis lah kepimen maning anane keadaane banjir ya ngaji di tengah banjir. Maka saya harap masyarakat Brebes kudu gede syukure senemen-nemene banjire kita ora kaya tenggone daerah Sumatera. Sumatera niki sing masya Allah luar biasa, beberapa kabupaten sampai beberapa kota menika ya tanah longsor, banjir bandang, banjir kayu gelonggongan barangan. Dados kula panjenengan sedaya kudu gede syukure lan sederek-sederek kita sing teng Sumatera mudah-mudahan dipun paringi sabar, bantuane ndang enggal turun. Sederek-sederek sing sampun teng alam barzah menika diparingi husnul khotimah, dipun paringaken padang jembar kubure, digampilaken hisabe Allahumma. Pokoke daerah Indonesia sing kenang rawan bencana mudah-mudahan ndang enggal pulih dislametaken oleh Gusti Allah Allahumma. Niki ternyata ada tarikan infak kangge musola kita Baitul Muttaqin badhe wonten pengembangan. Konsep sodakonya jangan terburu muter. Satu kotak infak naik dulu teng panggung akan saya awali dari mumpuni. Mumpuni kudu melu sodako. Nek ora sodako mongko tersiar kabar jare mumpuni Ustadzah Jarkoni.
bisa ngajar ora bisa nglakoni, iso tukang ceramah barang ora sedekah. Jadi monggo satu kotak infak naik teng panggung niki asistene Nyong, walaupun ki asistene Nyong sing nyempluna duite tapi kan duite Nyong. Kita kowe ngerti dingin benar pada salah paham. Lanje monggo mriki kotak infake sudah dimulai dari saya. Jenengan melu persiapan ngerogo dompet. Sing ora nggawa dompet utang dingin karo sebelahe. Ngesuk ketemu sarutangi mangga dirogoh saya arahkan rogohlah duit sing paling apik. Duit apik dudu abang dudu biru dudu ijo, duit apik niku mas tatoktum sesuai kemampuan. Sodako apik tapi harus sesuai kemampuan. Sing kirane sugih nggone sodako ya umume wong sawahe berhektar-hektar ingin nembe panen pari iki nandur bawang alhamdulillah mengko disi sabar engko mbak mangke sekedap jangan muter dulu sebentar kok mulane dirungokna dingin nembe persiapan langsung comoti bae nanti sebentar artone pun dicepeng ibu artone sudah dipegang. Kalau sudah dipegang duitnya diangkat ke atas dulu. Lumayan 5.000 alhamdulillah, 10 alhamdulillah, kayak sing ditekem 2.000 kayak. Ora masalah, mas tatoktum sesuai kemampuan. Sudah diangkat duitnya sudah diangkat. Tempelin ke bibir duite. Orang gue dikunyah. Duite dilantari doa, ya Allah lantaran sedekah niki moga-moga kula sekeluarga sehat wal afiat, anake kula soleh solehah, enteng lakoni ibadah, enteng maca Quran, bisa ngamalaken Al-Quran, usahane kami lancar, diberkahi Gusti Allah, bejo mulya donya akhirate, artone dicemplungaken. Wis pokoke hajate napa jenengan silakan disampaikan lantaran sedekah. Sing ndek penyakit ya Allah lantaran sedekah niki mugi kula sak keluarga sehat wal afiat, penyakite kula diangkat karo Gusti Allah, sabare kula ndadosaken guguraken dosa, cemplungaken artone. Ngaten nggih. Monggo kotak infake sinambi muter kalian dipun sholawati sesarengan. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Allah ingin duwe anak ingkang soleh solehah, wong tua ikhlas nafkah bersih lan taat ibadah, nanging kosok balike kok wong tua karepe dhewe gak dicukupi hak anake laknat dunya akhirate. Dadi ya wong tua pelindung nglakoni kewajibane. Irfa Allahumma sholli Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa awliyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing kepanasan sampai deleweran keringete sampai blobor celake, mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor kabeh penyakite. Amin Allahumma. Saya punya konsep ibu-ibu, mbak-mbak yang kepanasan, silahkan cari lokasi yang sekecok mawon mriki. Soalnya ngaji itu man arafa nafsihi man arafa rabbihi. Orang kalau bisa membaca dengan kemampuan dirinya sendiri berarti iso maca karo kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Contoh untuk penyakit hipertensi kepanasan meneng bae
gawa anak cilik kepanasan, anake rewel nangis nang panasan, bae niku jenenge ya ora iso maca kekarepane Gusti Allah. Dados ketika jenengan kepanasan, carilah lokasi yang teduh utawi badhe payungan nggih, payunge diagem mboten napa-napa. Saya ngaji fleksibel kok, nun sewu, karena saya berulang kali di beberapa pengajian kepanasan ya akeh sing pingsan, udan ya akeh sing kelenger. Kenapa kok gampang kelenger? Karena wis kepanasan, udanan, ora keduman snack lah, gue gampang kelenger gue. Jadi kita menyesuaikan mawon nggih. Yang terpenting mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Yang kedua, kotak infaknya tetap muter, sorbannya tetap keliling, ngajinya dilanjut untuk efisien waktu. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agung panuwun kanthi sedekah panjenengan. Allah telah berjanji, in ahsantum li anfusikum, wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Allahumma. Hari ini Anda sedekah berupa uang, nanti Gusti Allah mengembalikan kali panjenengan tidak berbentuk uang malih, tapi diganti bentuknya badane sehat, sehate walafiat, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tetangga. Itu ganti saking panjenengan sedekah nggo nolak bala narik rizki kang boten manfaat maslahat. Allahumma. Yang kedua, hijau-hijau niki grup rebana dari mana? Oh, si tanggal pun sering ngiringi, malah biasanya nggih saya sawer dulu, monggo sami-sami pinter nggone nyomot, matur nuwun, mboten usah repot-repot tapi ditampani. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri, nggih to Bu? Bocah jaman saiki cekelane HP mawon, game-gamean mawon, tiktokan mawon. Ketimbang iseni tongkrongan ora jelas kan mending nabuh rebana. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Allahumma. Lanjut terus sampai jam 5 sore. Ibune kuat, bapakne sanggup. Bapakne sanggup, ibune kuat, nyong ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Allahumma. Kanjeng Nabi ngendikaaken arbaatun min kanzil jannah. Ternyata surga itu punya 4 perbendaharaan. Bahasa sederhanane pembendaharaan niku adalah tabungan. Bahasa Cinane tabungan kuwi celengan. Cel Ibu-ibu ngisor saka listrik batin, ya Allah, mumpuni bocah ku lenjeh temen. Jane ku wis diomongin nang bojone nyong ora lenjeh-lenjeh Bu, tapi napi men manin ora lenjeh ora akeh. Akeh jamaah maksude. Arbaatun min kanzil jannah. Ternyata surga punya 4 perbendaharaan, 2 patang celengan. Apa celengane surga? Yang pertama, ikhfa'us shadaqah. Saya ulang, celengane surga yang pertama, ikhfa'us shadaqah. Sit sedurunge lanjut. Ini operator sound system. Ini sound systemnya apa namanya? Karisma audio sound system. Nih nggo tuku es niki, nggih tuku es. Namung seketik tapi namung nggih tumbas es mawon, nggih semangat. Atur nuwun nggih Mas. Saya harap sound systemnya tetap saged manfaat barokah. Uli hasil ya kena nggo sanggung ibadah, nggo nguripi keluarga. Allahumma. Namung nggih tumbas es karo rokok niku Pak. Niki nggih anak buah niku. Oh iya, matur nuwun sanget bocah nom-noman jaman siki nyambut gawe angel Bu. Saestu apa mani nang kota, lagi nang desa be nyambut gawe bingung jaman saiki. Tapi seora-orane duwe duit nang desa, rajek sih kena dimasak. Iya kan? Nang desa rajek sih kena dimasak. Wong rajeke kowe godhong telak, godhong budin, godhong kelor, godhong caklat cikli, godhong mangkokan. Ya ora. Seora-ora
Orane duwe duit nang desa, ana sing nampa BLT, ana sing nampa PKH, sing nang kota-kota malah pada di PHK. Apik kowe kalimat iki miki. Nang desa orang duwe duit, ana sing nampa BLT karo PK. Nah sing nang kota wis kerja nang pabrik malah gak di PH. Dadi ora-orane duwe duit nang desa esi mandan mending urip nang desa gue maaf ya secerewet-cerewete tetangga kadang-kadang diutangi si gelem metu duite nang desa langgar nang kota kaya ngapa ngene kon pada gede syukure moga-moga njenengan rezekine sing barokah rezeki sing go sanggung ibadah Allahumma celengane swarga ana papat yang pertama ikhfa usodaqah tulis sodakoh beto buku napa mboten Bu beto pulpen napa mboten lenggawane apa HP pantesan story WhatsApp kebek gambare mumpuni ya ora apa-apa sih saiki zamane zaman HP jangankan jenengan muslimat fatayat jangankan ibu-ibu senam wong nini minah kayak mau mari ngalas be sanggune HP bayi lahir siki nyekel HP nggih mboten sing penting ibu rumah tangga kalau pegang HP punya akun media sosial punya akun Facebook Pro silakan menghasilkan duit monggo tapi saya harap Facebook Pro meneko bikinlah konten yang edukatif konten-konten yang positif jangan konten-konten yang mempermalukan diri sendiri mempermalukan keluarga sampai taruhane marwah suami niku jangan sampai kadang-kadang zaman saiki dumeh Facebook Pro menghasilkan uang kontennya hanya konten hiburan tapi tanpa nganggo adab mboten ngangge tata krama ya nun sewu sanget walaupun niate kepingin bantu ekonomi keluarga karena Facebook Pro niku menghasilkan duit wong mangan barang haram jangankan yang haram rezeki syubhat niku halal ora haram ya ora kok nganti manjingaring weteng ibarat kulit keselomot bara api cara Cilacap gonku arane bamba cara daerah Temanggung Magelang diarani mowo nek nang daerah Magelang utawi Purworejoan ana sing ngarani wowo lah bara api cara kene arane apa wangwo bener-bener jebule daerah Jagalem niki basane mandan campur Hongkong pancen is ana wingkis gari wangwo wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot wang mesti ana bekase ana apa nih ana bekase lenjenengan gawe konten Facebook Pro nampani duit merga gajian sekang Facebook tapi kok kontennya konten yang nun sewu konten corok konten tidak edukatif konten yang negatif niku dipangan karo keluarga dadi rezeki syubhat halal ora haram ya ora maka silahkan panjenengan punya HP tapi saya harap HP-nya sing manfaat kersane walaupun saat niki ngajine ora nggawa buku ora nggawa pulpen tapi isine storine mumpuni ya moga-moga Gusti Allah ngridoni Allahumma ikhfa usodaqah sodakoh yang disamarkan ikhfa sodakoh diam-diam kicelengane swarga memang Gusti Allah punya salah satu sifat al-ghani yang artinya maha kaya raya saking sifat al-ghaninya Gusti Allah diantara kita memang ada yang dilebihkan hartanya tapi walaupun kita dilebihkan hartanya jangan kemudian sing sugih jadi tinggi hati sebab buah pepaya buah kedondong yang kaya raya gak usah sombong dong yang sawahnya berhektar-hektar gak usah sombong dong yang punya umah mewah nganti lantai sewidak rolas gak usah sombong dong sing gelange selengan nganti tekan kelek
Nggak usah sombong dong. Umroh berulang kali, haji tiap tahun, ya ora usah sombong dong. Yang dilebihkan hartanya masalah jabatan, yang jadi gubernur nggak usah sombong Nur. Yang jadi bupati nggak usah sombong Ti. Yang jadi camat nggak usah sombong Mat. Yang jadi lurah nggak usah sombong Lur. Sebab semakin kita sugih, semakin kita sadar jebule wong sugih tanggung jawabe gede. Kenapa wong sugih tanggung jawabe gede? Lah pertanyaannya, wong sugih iku wong sing kepimen. Secara fikih, sugih iku adalah dari belanja kebutuhan sehari-hari ting 30 dino sebulan. Hasilnya ketemu piro, nah iku bisa kewenangan di sing sugih di sing ora. Contoh, kita belanja dalam sehari buat tuku bumbu dapur, lenga Jawa, gula Jawa, brambang, micin, uyah, nyangoni bocah sekolah, bayar listrik, setor arisan, setor listrik, setor gas LPG, tuku banyu, bayar pam, terus tuku beras, bayar kreditan, kondangan, lapal pada ibu rumah tangga. Satu hari jatah belanja ibu-ibu jaga lempeni sebesar 300.000 rupiah. 300.000 sedina cukup apa kakean? 300.000 sedina kakean? Oh, pancen wong wadon jaga lempeni ora bisa diajak kompromi. Ki ya bisa nenyong ngomong jatah belanja sedina 300.000 lagi belani sampean, Bu. Dadi 300.000 kuwi kakean. Ya wis nyontek takon karo sebelah tengen kene. Assalamualaikum. Sampai belakang halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Ya Allah, ora keduman senek. Mulane melu urunan. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Mau jari ibu sebelah kanake kana lor ya lor anak lor ibu-ibu sebelah lor jarene 300.000 ke kakean. Lan jenengan sedina jatah belanja 50.000 cukup kurang nek nini ya 50.000 cukup nini wis keriput kabeh arep nganggo skincare pimen dadi 50.000 kurang. Oke 100.000 sedina cukup masih kurang. Kayak resikone takon karo ibu-ibu yang kalau naik motor riting kanan belok ke kiri kayak pancen 100 kurang 300 kakean ya wis sedina 200.000 cukup. Oke 200.000 per dina niku termasuk wis umum wong 50 mau ibune cukup 100 sesena sing kurang berarti 200.000 sedina ping 30 dina seulan kan 6 juta. Jadi kalau ada warga jaga lempeni dalam 1 bulan kok pendapatannya mendekati 6 juta atau 5 juta lebih itu sudah termasuk kategori wong sugih. Anu Pak Lurah rawuh napa mboten? Rawuh teng wingking. Oh, ampun rawuh, berarti rawuhe keri. Berarti nyong sing kegasikeun. Nyong sing kegasikeun apa lurahe sing keri? Oh, lurahe sing keri, pancen kudu sadar diri lurahe pancen. Pak Kades, Pak Ahmad Zainuddin. Ahmad siapa? Nyong salah ya memper. Nyong kan ora melu nyoblos. Pak Lurah, izin saya mau bertakon Pak Lurah. Copi pun piantune. Ganteng jebule ya iya Allah. Kumisnya jelabet kayak tambang dadung sapi. Sami sugeng Pak Lurah. Alhamdulillah Pak Ahmad Tajudin. Mohon izin sudah berapa periode Pak Lurah? Dua, Masya Allah. Dari kumisnya tapi durung balik modal kayak mak. Ya.
Mohon izin Pak Lurah, tadi lagi ngobrol sama warganin jenengan Pak Lurah, bahwa satu hari jatah belanja niku 200.000 Pak Lurah. Jangan alhamdulillah berarti warganin jenengan sugi-sugi nggih Lur nggih. 200.000 ping 30 dina niku 6 juta. Berarti anggere ana warga mriki kok 5 juta lebih pendapatan satu bulannya, itu sudah termasuk kategori sugih. Ngomong-ngomong Pak Lurah, ini maaf ya saya mau bertakon. Tapi memang agak privacy ya Pak Lurah ya, mohon izin nun sewu. Di luar Bengkok, Lurah Kabupaten Brebes satu bulan itu gajinya berapa? Loh, sebentar, ini di luar Bengkok, enggak masalah. Ini saya tidak ngerosting Pak Lurah kok, melas. Durung di roasting wis pucet melas. 6 juta niku gara-gara ibu-ibu katanya satu hari 200.000 lah Pak Lurah. Sebulan gajinya berapa Pak Lurah? Siap? Ya Allah, aja gugupan keplok sing dikeploki apa melas malah. Sampean sedina 200.000 lho ya jatah belanja, ping 30 dina kuwi 6 juta wis diarani sugih. Lah Pak Lurah, siltap penghasilan tetap saking dana ADD, beliau itu gajinya cuma 3.500.000 rupiah guys. Berarti kan kudune lurahe sinampa BLT karo PKH. Melas nemen ya Allah. Aturan Pak Lurah, baru kali ini loh ada lurah di Kabupaten Brebes begitu jujur. Tepuk tangan dulu matunan Pak Lurah. Gentleman jenengan, pantesan sampai 2 periode karena jujur, beliau transparan berarti dan menjelaskannya jelas. Saya digaji kalau lewat hasil tetap dari dana ADD saya 3.500.000 di luar Bengkok. Ada bengkoknya Pak Lurah. Sebentar engko dingin, ora usah nambah-nambahi sampean. Belum bayari ora ikut campur. Begini soalnya, jenenge lurah tak kowe ngerti ya Bu ya. Dina-dina proposal sumbangan kuwi sepirang-pirang. Sing sumbangan masjid, sumbangan langgar, sumbangan pengajian, sumbangan yatim piatu. Apa sing bocor? Sewernane dadi telung bocor halus. Wis bocor halus men ra apa-apa. Pancene wis disawer kayak gue, njaluk disawer maning biasane. Siap. Jadi Pak Lurah, karena Pak Kepala Desa itu 3.500.000 dari dana ADD itu gaji Pak Lurah di luar Bengkok memang, tapi 3.500.000 kepotong cicilan, tagihan, rumah ning sumbangan, jadi bersih paling 2.500.000 paling. Betul Pak Lurah? Siap. Habis orang apa babar blas. Ya Allah Lur, pantesan gering kayak gue ya Rika ya Lur ya. Tapi kami mendoakan Pak Lurah, mugi-mugi berkah kepemimpinan panjenengan, sehat walafiat, muga-muga nggawa manfaat kangge desa jaga lempeni Allahumma. Tepuk tangan dulu buat Kepala Desa. Terima kasih Lur. Dadi Pak Kades niku ora usah pidato sambutan, ngatek belani jenengan nang nyong Lur. Kudune ya melu nambahi jane. Nambahi donga karo nyong gue dengan macam-macam. Matur nuwun Pak Lurah. Lurahe sebulan 3.500.000 entek. Kok ngapa jane dadi lurah ki bengkeresen. Bojone loro. Lur, balik maning Lur. Aja gugupan mlebu Lur. Ki nyampa bocoran ki. Bojone loro jerene. Lur ke sing jari ibu-ibu sing alise lancip ke celurit Madura Lur. Sing lambene abang kayak iwak lohan ke Lur ke. Jare jenengan bojone loro Lur. Munggah Lur, klarifikasi Lur. Pinarak nginggil mriki. Pinarak nginggil mboten apa Pak Lurah, monggo. Nek wonten mik niki. Ki anggerana isu ki bisa parah. Pak Lurah ya Allah, ki jare ibu iki. Niku Pak Lurah niku jare ibu kok. Siap-siap wonten mik maling mboten? Wireless.
Siap. Assalamualaikum Pak Lurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Barakallah ketemu Mbak Mumpuni. Alhamdulillah Pak Mbak Lurah. Mumpuni itu orang Kroya. Betul. Muridnya Kiai Soada. Leres nggih. Anaknya arane Hesti Rosida. Nggih leres. Nah, lho apa Lur? Itu rencang bojo saya pertama. Rencang bojo saya pertama. Berarti anak loro pancen bener terus. Dan sewu nggih siap-siap nggih. Ya berarti adik kelasnya Mbak Hesti Rosida. Berarti asli Kroya, mantan garon apa istri pertama? Mantan. Oh mantan, gue kena gue sampean gue. Bione kesugihan. Oh enten kesugihan caket Pondok Ihya Ulumuddin. Betul. Siap matur nuwun. Tapi sekarang cuma satu. Yang satu lah. Kok wajahnya kurang meyakinkan ya Bu ya? Dewe wis weru mumpuni lirik-lirik nyong barang ya Allah Lurah. Pandongannya mawon. Mari anak berkah. Amin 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 ya, siapa Lurah? Pikir Mas Nawasula Sawarupa sih ya. Oh. Cuman kan Oli Rito ini apa orang? Berarti Pak Lurah wisana niat ki pancen. Lurah periode berarti pernah nikah 2 kali. Berarti yang ngerti 3 periode arep ping 3 barang Lur. Ya Allah Lurah, orang nguman-ngumani nemen ya. Siap-siap Pak Lurah, terima kasih informasinya Pak Dei. Siap-siap tepuk tangan dulu buat Pak Lurah. Kula gadang ilmu Bu, gadang ilmu saking Allahyarham al-Mahfulah Mbah Kyai Khudori Tegalrejo Magelang, sa ahlul bait putra-putrine Mbah Kyai Khudori Tegalrejo Magelang, bahwa rata-rata istri saking ahlul bait Tegalrejo Magelang setelah ijab kabul niku setelah teng dalem dibeto kamar, istri niku wong wadone ngucap ngeten niki, Pak mbok bilih panjenengan boten puas kalih kula lek ngladeni panjenengan, monggo menawi panjenengan badhe garwa malih. Kenapa kok ngucap begitu? Kalau saya menjadi seorang istri kok pelayanane menurut panjenengan kirang puas, nggih monggo panjenengan garwa malih. Niku jarene ciri-ciri wong wadon solehah. Ora mung solehah, solekah. Lho niki kan walaupun hanya sekedar ucapan, wong lanang ngendi ora puas jajal, ora melu ngempani, ora melu gedhekna, mung ijab kabul kok duwe wong wadon nang omah ya gelem ngumbahna klambine, ya ngumbahna piringe, ya gelem masak, ya gelem nyusoni anak, ya nyusoni anak mertua. Lo ayo dipikir bareng-bareng ya, dipikir bareng-bareng. Tak ulang ya. Kita kan wong wadon ya Bu. Nikah rata-rata nek jamasan niki ya 20 tahun punjulah. Lah selama 20 tahun apa suami kita melu ngempani kita kan boten. Ngempani ya ora, gedhekna ya ora, meragati mbiayani sekolah ya ora. Tapi setelah hanya gara-gara ijab kabul sah menurut agama dan pemerintah, lah kok pucuk rambut nganti pucuk tungkak duweke wong lanang. Lah kita niki nek cara bahasa kasar jarene kerja rodi bertopengkan dengan pernikahan. Sampai-sampai kita wong wadon nggone tirakat nggo keluarga, masak gesek gesek we iwak asin. Cara kene? Sami masak gesek ku ana sing geseng. Biasane ibu-ibu niku malah mangan sing gosong, sing waras-waras diparingaken suami karo anak, nggih mboten? Saking dene kita nggone berjuang ladeni wong lanang, lah kok kita nganti ngucap bahwa titik tertinggi wong wadon ketika pakai logika niku nganti ngucap, nek sampean kok merasa kurang puas dengan pelayanane kula, arepan bojo maning silahkan. Berarti ki wong wadon sing tinggi banget derajate, wong lanang kayak malah wedi, Bu. Soale napa lah kita nggone nungsang jempalit nganti kawit isuk nganti isuk maning dina-dina rikat-rikat omah ngopeni bocah, ngumbah-umbah asah-asah ngumbahi pakaian bocah sekolah, bareng kesel bengine gelem melumah.
Lah kok ora bayaran kan Bu? Kita ngucap karo sami kita. Mbok bilih panjenengan boten puas dengan pelayanan kula, silakan panjenengan pan bojo maning. Arep golek wong wadon kaya ngapa maning? Wong kawit tungkak nanti pucuk rambute wong lanang sing ladeni wong wadon, sing nyetrikna klambi ya wong wadon, nggih Bu nggih? Sing manak ya wong wadon, sing meteng ya wong wadon, sing babaran ya wong wadon, meteng maning wong wadon. Sing lanang kan mung nyponsori. Lan angger wong lanang kon dadi wong wadon sedina bae ora mungkin kuat. Jangankan nyicipi babaran jenenge menstruasi, haid datang bulan luarane ora karu-karuan. Lurae, di lurae ndi? Lah ki nyong wong wadon ya barang nyong. Nyong malah wis bojo wis meteng nyicipi babaran jenenge wong babaran masyaallah wetenge pating kruwes kene pinggange pegel-pegel rasane tugel kabeh rasane ora karo-karuan loro. Kok nyicipi sedina bae dadi wong wadon ora mungkin kuat. Mulane kena apa? Wong wadon iku diwastani tulang rusuke wong lanang karena tulang kuwi memang nggo penopang dada melindungi isi jeroane dada. Niku faktor utama niku. Dan menahan sakit niku wong wadon luar biasa. Lah kok nganti wong wadon sampai ngucap nanggone bahasa logika, wong wadon kan senenge nganggo perasaan. Cengeng, itik-itik nangis. Anake ora munggah nangis, ora uli arisan nangis. Nanti ora sida panen brambang nangis. Wong lanang ora. Tapi wong wadon niku pancen tercipta untuk bisa menahan rasa sakit 350 kali lipat. Jenenge wong babaran niku urat-urat niku putus sekitar 350 urat. Bayangna kowe. Wong lanang kon nyicipi rasa entok ora mungkin bisa. Ditinggal ibune jenengan pada ziarah Wali Songo 3 dina be omah kaya kepal pecah. Ana grobon, ana piring, ana kumbuhan, pating selarah. Nanti bocah umbelen kabeh. Kerep bojo ping 3 di lurae. Mbok paribasane lurae arep ngamplopi nyong wis angger cerita wong wadon ora bisa disogok nyong. Soalnya iki nyong dari partai perwadonan. Tepuk tangan dulu buat ibu-ibu rumah tangga seluruh Indonesia. Luar biasa nyusoni bedi jatah. Orang-orang bayar pajak gue. Nyusoni minimal 2 tahun. Betul Bu? Ya nyusoni anak mertua. Ya Allah, jajal mien lagi masih gadis lah, nggone dibungkus rapet. Bareng gara-gara ijab kabul kok ujung rambut nganti ujung tungkak doke wong lanang kabeh. Ora gelem disenggol malah dosa. Nggih mboten Bu? Mulane wong lanang kudu bisa mulyakna wong wadon. Jenenge wong tua paling seneng kowe mriksani anak wadon walaupun rapati sugih sing penting suamine sayang. Jajal umpamane sugiana sing lanang plak-plek karo sing wadon mestine wong tua pun ora ikhlas nggih mboten Bu? Ora terima mulane tek kowe ngerti ya ndek bojo lanang kok ora sang ganteng kaya lurah jagal lempene ora usah. Malah zaman siki ya angger di bojo lanang ganteng setitik nyekel duit ala metu ngomong malah tukmis. Ngerti tukmis apa ora? Geleman demenan karo gampang demenan karo wong. Dadi di bojo lanang walaupun cilik ireng metekel. Ora masalah. Di bojo lanang cukup salat 5 wektune jangkep karo istri ora main plak-plek lan gelem tolabul halal ngilmi ngarep dewek banter salah. Memang wis ana Qur'ane nek maulana bisa adil silakan bojo luwih kang 1 boleh 2 boleh 3 boleh 4 kita meyakini mulane mau kula ngucap nek lebar ijab rata-rata ahlul bait Tegalrejo niku ngucap mbok panjenengan boten puas kali kula
Silahkan panjenengan badhe nggarwa malih. Berarti kan kita tidak mengkufuri ayat Gusti Allah niku dalil bojo uli lewih kang siji boleh papat monggo, tapi jenenge wong lanang kudu ngerti perjuangane wong wadon dingin. Mulane di bojo lanang ora usah ganteng-ganteng amat lah. Walaupun di bojo lanang gede dhuwur lancir kuning irung bangir mripate belalak, sikut bekaya petel. Garasake bantalan ril sepur. Ing dina-dina mau kelalar, keleler, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk. Badane sehat isine mung arep BLT karo PKH. Kalah karo wadon zaman siki, wong wadon zaman siki malah pinteran golek duit. Jualan jilbab lewat HP, jualan skincare lewat HP, jualan make up lewat HP, jualan baju muslimah lewat HP saking kepingine bantu ekonomi keluarga. Betul? Leres. Dan wong wadon rata-rata ngerti istri itu tidak ada sifat menafkahi. Sifatnya istri niku dinafkahi. Tak ulang malih nggih. Sifatnya istri tidak mencari nafkah tapi dinafkahi. Mulane kita walaupun istri dapat ridho dari suami untuk bekerja golek rezeki, uli izin gue sekang suami, tapi yang kita dapat itu bukan nafkah tapi sedekah. Tak ulangi maneh nggih. Wong wadon uli kerja, umpamane Pak nyo arep kerja lah, embret-embret matun apa tandur. Yang anak Bu, uli izin uli ridho suami dan kita dapat hasil. Yang kita dapatkan bukan nafkah tapi sedekah ngrewangi wong lanang. Ibune manggut-manggut tapi kurang mikir. Berarti selama ini aku tandur, aku matun, aku merotol. Uli hasil gue tuku beras dipangan wong sekeluarga sia-sia dong. Ora Yusartina. Justru ini keuntungan bagi kita. Kalau istri dapat izin dari suami untuk bekerja dan kita dapat hasil itu bukan nafkah tapi sedekah, itu keuntungan bagi kita. Artinya duit suami adalah duit istri tetap duit istri. Tepuk tangan di. Mulane zaman siki ya, wong wadon kok uli izin sekang suami kon kerja golek duit, malah kudune sing lanang kuatir. Soalnya wong wadon niku Bu, sekali duwe duit alah nggone nyepelekne wong lanang jan gampang nemen. Ya masak, tapi kan uli duit lebih gede ketimbang sing lanang. Isuk-isuk masak, lebar masak ya nawani karo sing lanang, tapi kan nggone nawani karo meteng kelek. Isuk-isuk ngucap karo sing lanang, "Pak, mangan." Ora mangan. Mangan. Ya nawani sih. Tapi wong sing lanang gelem kerja ora, sing wadon sing kerja akhire siap-siaplah wong wadon gampang nyepelek nang wong lanang. Naudzubillahi min. Kita wong wadon sesuai marwah Bu, jebule tidak ada kewajiban mencari nafkah, tapi sifat kita dinafkahi. Mulane wong wadon walaupun uli hasil lebih gede ketimbang sing lanang, kok kepingin nyukupi kebutuhan keluarga, mesti rasane kurang baik. Orang ana cukupe. Kenapa? Karena bukan nafkah. Tapi nafkah walaupun nang suami niku ulih 80.000 diparingaken karo istri, dilalah kersane Allah niku cukup. Karena di dalam nafkah niku ana berkah seorang istri nggone bagi ekonomi keluarga. Mulane ngapunten, duwe bojo ora usah ganteng-ganteng amat lah. Sing penting salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ra main plak-plek lan gelem tolabul halal, golek sing halal. Sapa wonge ora kepengin sugih? Jangankan jenengan, jangankan mumpuni, jangankan Pak Lurah, jangankan Pak Kiai. Wong sugih besi kepengin sugih. Tapi hari ini sugih itu bukan kewajiban, sugih itu bonus. Saya ulang, sugih dudu kewajiban, sugih iku bonus. Dadi nek ana wong kok kerja golek sing halal, gugurlah kewajibane nggone dadi hambane Gusti Allah. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha
mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin sareng-sareng la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin lamun mampu tindak haji aja lali sing dinafkahi tindak haji cukup kaping siji maslahat tangga aja nganti lali lamun mampu tindak haji aja lali sing dinafkahi tindak haji cukup kaping siji maslahat tangga aja nganti lali bareng-bareng la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin sepisan malih la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin amin sallu ala Nabi Muhammad. Dadi Pak Lurah menawi sampun 3 periode ora usah kepikiran bojo maning dikumpulang golongan kaji bae wong sekeloron betul cocok wis ora usah bahas Lurah maning ono iki pengajian dalam rangka menyambut bulan Rajab mau lagi bahas celengane swarga kuwi ana papat sepisan ikhfaus sedekah yang disamarkan mulane ngapunten ingkang kathah ketika kita tambah sugih tambah tinggi jabatane tambah kata penghasilannya semakin sadar jebule zakat niku terikat haul dan nisab infak niku terikat keadaan dan kemampuan tapi menawi sedekah niku tidak terikat apapun bagaimanapun keadaan kita dan siapapun kita silahkan bersedekah yang kaya raya yang kaya temenanan yang setengah kaya yang OKB orang kaya baru yang OKL orang kaya lama silakan bersedekah sampai-sampai ada ungkapan wa khairu sedekah linafdil hayyah saapik-apike sedekah iku sedekah sing nggo nyambung nyawa contoh Pak Lurah gawe proposal ndamel dalan alus maune dalane rusak dalane bosok didandani kan nyambung nyawa sing kerja ya dadi kepenak mangkat sekolah ya dadi selamat soale napa dalane jembatane didandani linafdil hayah mulane wong NU niku sedelat-sedelat kepungan cara kene diarani apa kepungan kok urunan selamatan kenduren cara kene apa selamatan wong NU kuwi sedelat-sedelat selamatan motore anyar slametan tuku sawah anyar slametan anake sunatan slametan mari meriang slametan bojo anyar slametan meteng maning slametan maning wong NU ki isine slametan bae biasane kene ayam ingkung apa panggang ayam kula malah dadi ngarti nek nang Cilacap ngen kula panggang ayam nggo acara sedok meninggal dunia karo panggang ayame syukuran walimahan ke biasane beda
beda maning nak daerah Temanggung seniki kan kula pun dudu wong Kroyak tapi dadi wong Temanggung melu bojo lanang nang kana nang Temanggung kuwi nek selamatan arane bancakan niku ya artine ya selamatan kepungan sing penting dahar dalam rangka rasa syukur karo Gusti Allah tangga teparo kon melu mangan bareng jebule bancakane niku segane sega megono. Nek nang Pekalongan sega megono kan arane gori, tahu gori enggak? Gori kon cecek. Nyengki urung pindang anak ge. Gara-gara krungu cecek dadi balik maning ge. Sik nang tengah-tengah bae lah kene. Cecek kuwi anak kelas-kelase dewek-dewek. Sing tesi pentil kuwi arane babal. Babal kan? Sekakange babal sing lagi enak-enake dimasak kue gori pada gori kue sing esi usia enak di oseng enak di santeni ya bu ya sampai di sayur asem niku gori kue usia gori sekakange gori niku nek wis dewasa mandan tua arane cecek nek cara Cilacap ketewel seusiane cecek sekakange cecek wis mateng nembe diarani nangka kayak gue Yusartina lah nek nang Pekalongan sega megono adalah gori ingkang dicacak tirawis sampai radi lembut bumbune bumbu campuran kelapa karo kencur lah nek nang Temanggung jebule sega megono adalah urap tahu urap nggih urap tapi sayure mung sayur lembayung tahu lembayung juga berarti ya sayur lembayung diurap dikuletna maring nasi dadine nasi megono ternyata meriang sambuh ya sega megono acara rajaban sega megono muharraman sega megono bareng tak cicipi ya rasanya kayak kae ora kena dicerita ning segane sega urap ya kayak kuwi lah rasane Bu nyong mikir ya wong jare acarane slametan segane kurma sega megono tok jebule ben boten terlalu memberatkan sing siap ayam mingkung ya silahkan arep ayam mingkung arepan ayam panggang ya ayam panggang ternyata zaman saniki bocah ra doyan sega urap kaya kuwi Bu paling ya ra ujung-ujungnya dibuangi maring ayam tapi tetep niate wong NU linafdil hayya nyatane ayame urip berarti kan bener sodako paling apik linafdil hayya nggo nyambung nyawa yang hari ini malah lebih simpel wis ora mawi masak maning nggo slametan wong saniki mentahan kabeh segane tumpeng diganti beras mentah ana kecap ana minyak goreng ana apa maning gula kopi teh sampai-sampai ayam panggang ayame diganti karo super mie rasa ayam bawang nggih mboten jebule yo sah-sah mawon wong niate wa khairu shadaqah linafdil hayah sampai hanya di agama kita sodakoh paling murah nggak punya harta nggak punya ilmu nggak punya jabatan untuk sodakoh tabassumuka senyume panjenengan fi wajhi akhika teng saudarane panjenengan laka sodakoh ngendikane Kanjeng Nabi yang orang duwe duit orang duwe banda orang duwe muntul singkong cara Cilacap budin cara kene budin sami talas cara Cilacap nyebute Banten cara kene tales berarti orang anak bedane muntul adalah umbi cilebu cara kene apa oh tela nanti rande tela rande talas rande budin go sodako senyum tok maring seduluren jenengan karane sodako seneng takon aja senenge prengat-prengut japat-japat merengut ke celurut sing seneng takonan, sing seneng nyapa, kuwi arane sedekah. Dadi ora ndek duit, ora ndek harta nggo sedekah, nyengir. Kuwi nyengir langsung praktik kuwi arane sedekah karo aku. Sampai Gusti Allah niku memberi apresiasi setinggi-tingginya kepada orang yang gemar bersedekah dengan ungkapan teng ayat suci Al-Qur'an pilih ing tubdus shadaqati fa ni'ma hiya. Yang sodakoh diumumkan niku apik biasanya kan nek sodakoh pembangunan masjid niku ada
laporan saking panitia. Bapak Ibu, saya sebagai bendahara pengajian untuk dalam rangka nanggap mumpuni sudah terkumpul dana sebesar 50 juta rupiah. Umpama 50 juta rupiah akan dialokasikan yang pertama untuk membayar tarup. Bayar tarup teratakan itu ya sekitar 7.500.000 umpamane. Menawi daerah meriki sound system sing apik ya sekitar 7.250.000 menawi oh ya mumpuni barang panggungnya kudu gede umpama ya akeh panggungnya sekitar 3.500.000 rebanane sekitar pira rebana sedikit 5.250.000. Oh ya siji maning kowe amplope mumpuni durung gue 50 juta rupiah, yang 40 juta rupiah mutlak dari swadaya masyarakat desa Jagalempeni. Tapi 10 jutanya itu dari Pak Lurah Ahmad Tajudin. Umpamane lagi umpama Pak Lurah maringi 10 juta diumumkan teng masyarakat. Apa hukumnya? Boleh. Niku ayat Quran kok pareng sodako itu diumumkan. Untuk apa? Untuk syiar, untuk sugesti, untuk rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Kepada si kikir, pelit, medit, betitil, bakhil, kusrin, jelantir, kayupil, kudanil. Kadang-kadang ana ya sodako wis diumumna. Contohnya nggih, Pak Lurah memberi sodako 10 juta, mesti ana sing ngucap. Jarene lurah ping pindho, bojone be ping pindho. Sodako mung 10. Nek arep bisa dadi 3 periode yang gone sodako aja mung 10 minimal 2 kali lipat. Kadang-kadang ana lho Bu, ana wong sodako malah dielek-elek. Dheweke sodako ora, nyumbang ya ora, ngomongnya ala. Ana wong kene kaya gue. Ana, mangkat wonge mangkat. Mangkat. Kerudungnya warna apa? Warna apa? Sorry ya. Kerudung ireng mau ora mumpuni tok. Akeh kerudung ireng. Dadi wong anggere pelit tapi ora gelem sedekah senenge ngomong ala biasanya kerudungnya warna ireng. Oke, klambine warna mulai menjurus sampean ya. Kerudungnya ireng, klambine ireng. Wonge jagung apa ngadeg? Pernah weruh aku. Baru kali ini ya. Anak pengajian dan punya ini gue tumbal. Untung aku wong era tersinggungan. Jajal nek aku tersinggungan mikir tak letang tak tinggal bali wong amplope wis tak tampani kok. Dadi sedekah diumumkan itu apik untuk apa? Syiar, sugesti, rangsangan. Tapi Gusti Allah juga ngendikaken sedekah diam-diam jauh lebih baik. Soale nopo? Kuatire nek gampang diumumkan niku jerone ati kan hanya kita yang tahu. Kuatose niku nggone diumumkan niku campur karo riya, campur karo pamer. Ya memang ora urusan dheweke urusane karo Gusti Allah pamere kowe mau, maka sing ganjar ya Gusti Allah. Cuma eman-eman nemen wis sedekah akeh-akeh mbok nganti kecampur karo riya, malah eman-eman mbok pilih ngelong-ngelongi ganjarane. Sampai-sampai kula panjenengan sedaya sedekah secara diam-diam niku sae, tapi lebih baik lagi sedekah terang-terangan kuwi apik tapi jauh lebih apik secara diam-diam. Nikulah celengane swarga. Allahumma. Niki langsung oleh celengane swarga. Ternyata alhamdulillah dari hasil infak sedekah yang kita gelontorkan hari ini untuk pengembangan musala Baitul Muttaqin, dari hasil hitung cepat pakai Quickon mendapatkan dana sebesar 7.268.000 perak rupiah. Saya ulang, hasilnya mendapatkan 7.268.000 rupiah. Alhamdulillah. Saking infak sedekah panjenengan, kita semuanya akan ngenjing tanggene akhirat sesuai ikhlase panjenengan karbatil khotif. Nggone nyambung tanggene swarga menika kaya kilat nyambar leder langsung pikantuk swarga. Allahumma. Lanjut. Sampai jam 5 sore? Oh mboten. Oh nggih.
Ya ora masalah, jenengan teng mriki nganti jam 5 nyontak bali dingin nggih maksudnya. Yang kedua, celengane swarga wakit manul musibah. Saya ulang, celengane swarga yang kedua wakit manul musibah, menyembunyikan musibah. Hari ini wong nek anak aib, anak musibah malah nggo gawe konten. Kenang musibah malah viral, kepinginnya terkenal. Contoh, sampai musibah digawe film. Ipar adalah apal kabeh jebule. Jenengan pada nonton sampean? Ya Allah. Ki mesti jenengan adalah majelis taklim Indosiar nggih. Ku menang. Sing biasa ndeleng kuwi ya paham. Sampai-sampai hari ini masalah pribadi nggo gawe caption nang story WhatsApp. Suami mau kondo omong doang. Malih mertua ladak. Tetangga kakean cangkem. Lah. Terkadang aib sendiri malah dibikin konten. Niki lah sing marakaken wis zamane zaman akhir bumine tua. Ana wong kena aib malah diceritak-ceritakna. Mumpuni nyong bukannya menceritakan aib, tapi aku ke karaktere nek durung cerita karo wong kue atine aku ora lega. Soalnya mentale aku iku bisa cari solusi kalau dicarikan solusi bareng karo kancane. Boleh jenengan gawe musibah niku carane menerima adalah dengan sabar, tidak dengan diumbar tapi dicarikan solusi. Arep cerita karo tanggane boleh, tapi pilih-pilih wong. Aja sembarangan wong diceritani musibah jenengan. Ora kabeh seneng, ora kabeh sengit. Ana terkadang kita lagi uli rezeki seneng, tanggane sing sengit malah sengit banget sampean di rezeki apik. Sebaliknya jenengan ana musibah sing sengit karo sampean, bukannya melu susah malah justru seneng banget jenengan kena musibah. Gone seneng sampai keprok. Ngene keprok ora karo tangan karo sikil. Jenenge tangga kadang-kadang seperti itu. Maka kalau ada musibah boleh jenengan curhat karo wong, tapi wonge wong pilihan. Nggih niku wong sing amanah. Sudah terkadang zaman saniki anak wong jilbaban tapi lambe seneng nyinyir. Akeh wong jilbaban diceritani solusi musibah sekang tanggane bukan mencarikan solusi, malah dheweke nggone diceritani sengaja ngumbar ceritane tanggane alias lambene lambe ember. Kene ana wong wadon jilbaban tapi lambene ember anak. Anak. Mangkat wonge mangkat. Mangkat. Ora satakun kerudunge warna apa? Trauma, nyong trauma. Ujung-ujungnya nyong maning sih dadi tumbal soale. Wakit manul musibah, ketika ana musibah mari kita perkecil musibah itu, carikan solusi kepada orang-orang yang memang bisa menjaga amanah. Gini ku tiang-tiang ingkang saged diceritani dan bisa jaga rahasia. Yang ketiga, celengane swarga adalah wasilaturrahim. Silatun niku nepungaken, rahim niku welas asih. Dadi wong sing seneng nyambung seduluran, jaga seduluran iku wis duwe celengan swarga. Berarti nek ana wong seneng medhot seduluran, seneng benci karo tanggane, seneng medhot gawe perkara nang masyarakat, berarti orang duwe celengan swarga. Naudzubillahi min. Kadang-kadang gara-gara warisan sedulur kandung beratakon-takonan. Gara-gara rebutan warisan ketemu nang dalan plengos-plengosan. Ana wong kene kaya kowe. Ora usah takon kerudunge warna apa. Celengan swarga wong sing seneng nyambung silaturahim dan bisa jaga silaturahim insya. Dan yang keempat secara singkat niki karena wis sore jam 4 kurang seperempat. Jam 4 kurang 2 menit. Ya Allah. Yang keempat celengane swarga adalah wa qaulu la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dengan biasa ngucap la haula wala quwata illa billah. Soale ganjaran sing gede tapi modale gede bangun masjid,
ganjarane gede, ya juga gede usahane puasa. Ganjarane gede, modale gede, lunga kaji, lunga umroh. Tapi anak celengan swarga enteng banget modale dengan biasa ngucap la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Maka nun sewu sanget sebenarnya wau panitia saya sangat nggih ngucap karo pedagang, boleh Anda dagang tapi silahkan di luar lokasi pengajian ketika sedang ngaji berlangsung. Soalnya memang pancen dipikir-pikir ya nun sewu ya ngliwati ibu-ibu malah nyekeli pundake wong wadon barang. Sakjane ya saru ya. Apa malih nun sewu nganti geramak-geramak barang. Niki kan kuatire memang jan panitia keren niki. Saya maturun. Bukan kami niku mateni rezekine wong dagang. Sing dagang juga ngucap kadar aku dagang orang rugekna panjenengan yang pun ukur melu golek rezeki nang kene. Iya, tapi juga menghormati panitia dong. Panitia nanggap kula mau nunggune dangu. Panggung semewah ini, sound system mantep. Boleh disiapna supaya bener-bener mateng. Maka ya pedagang juga menghormati panitia. Boleh Anda dagang, tapi non sewu ketika ngliwati jamaah ibu-ibu ngelangkai apa manis sampai ngeramak pundake ini kan nggak sopan nih nyalai aturan. Mulane maksudnya wau panitia bukan mateni rezeki pedagang tidak, tapi ayo kita saling menghargai. Ngaten nggih Bu nggih. Maka alhamdulillah niki pun jam 4 kula wau munggah setengah 3 apa nih siki wis jam 4 jam 5 ki matane nyora picek ya. Ket mau gawe emosi bae jeneng. Ora sing ijo, ora sing ireng kae. Kula alhamdulillah nderek seneng kula dugi teng mriki gasik jam 2 kurang 20 menit lurai urung rawuh malah nyewis tekan kene. Gasik kula karena saya biasa ngaji niku durasi 2 jam. Kula dugi teng mriki gasik karena memang kula pindahe caket saking Tegal kula pindah mriki kan radi lumayan caket. Tapi alhamdulillah niki sudah tersampaikan mau munggah setengah 3 ke jam 4 pun cukup nggih. Dereng cukup. Sing nyukupaken Gusti Allah. Sing tesi kerasa dereng cukup nanggap dewek iki kok repot jenengan. Saling ngapunten ingkang kathah jame jam pun sonten jenengan rawuh nggih pun kasik umpek-umpekan niki jamaah masyaallah. Inilah kami warga Jagal Lempeni, tepuk tangan dulu dong buat panitia mushola Baitul Mutakin luar biasa semangat. Mudah-mudahan dengan pengajian hari ini kita semua ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur, rezeki sing barokah, keluarga sing ahli ibadah, keluarga sing ahlul jannah, dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuswa kanthi husnal khotimah. Amin Allahumma. Saya harap jangan pulang terlebih dahulu, doa samangke dipun imami kalian Bapak Kiai. Saya kembalikan kepada Muqassimul Awqat pembawa acara. Saya akan kembalikan kepada Pronoto Adicara Muqassimul Awqat untuk menyampaikan pidato sambutan doa saking Mbah Kiai kersane samangke nderek ngalap barokah saking para masyayikh tokoh ulama wonten ing Desa Jagal Lempeni menika. Sumangga saking kawula yang pertama matur nuwun rawuhipun panjenengan 2 menit mawon doa saking Pak Kiai nggih Bu nggih. Ampun kondur sak mangke dipun imami doa saking kula saestu delapan nyogi papunten ingkang kathah sak bibare doa mugi-mugi panjenengan kondur dengan tidak ada halangan satu apa bisa bertemu lagi lain majelis. Allahumma usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Terima kasih kepada Ibu Hajah Nyai Mumpuni yang telah menyampaikan. Mudah-mudahan apa yang telah disampaikan oleh beliau jadi ilmu tambahan bagi kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Untuk penutup doa yang akan disampaikan oleh Bapak Lurah Tajudin untuk mimpin doa di penghujung acara. Sallu ala Nabi Muhammad.